Kue sing sing bekso rumah sana ke doro dikeploki doro apa nih ini rumah sana kaya pite kok lah pite lah dikeploki yang biasa dikeploki ya doro jodoh nih gile nih non sewu non sewu mereka kan ke Mas Taat kalian Pak Siti resepnya dari manten ini mau limo mau limo apa wae gue ya rumah murep mancep lebu metu mas mas, oh iya. Mas Taat Mbak Siti resepnya dadi manten ini mau ngono limo apa reng melumah murep mancep lebu metu sembarangan resepnya. Sembarangan ojo saru ning ini ning ora ojo sembrono kene ora sembrono gone para ulama gone para santri ngendi kamu ditoto melumah murep mancep lebu metu resepnya tadi manten mengono limo lho kok iso ngono kue wis jarwo kue tegesi apa? Melumah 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 kue tegesi astone melumah Mbak Siti nyun kalian Mas Taat Mas Taat iya belanja astone kudu melumah ojo ngene anggrek ini kiting mas kiting jadi melumah astone kedah melumah melumah terus murep murep ya bos. Iki dudu religi. Masalah 18 plus iki ya. Murep.
Murep. Murep anggere masta ada di garwa kakung. Garwa kakung kudu iso ngrungkepi rumah tangga, Mas. Oh, ngono. Rumah tangane dirungkepi supaya ayem ayem tetep. Murep kuwi ana tegese. Ana tegese. Nah, sak sak terus e apa rek? Oh, ditincepke no. Nek mbokne ana tegese aja nganggo ngono kuwi. Mancep, mancep. Tegese wis dadi manten kudu mancep, kudu kokoh bakoh, ra kena goyang. Oh, istiqomah, istiqomah. Oh, ya ki ombak iki istiqomah. Aku mau wis omong ning ngarepan mau Pak karo Mbak Percil. Mbak Fatim karo Mas Dwi. Dwi iki mau wis ngendikan mau. Apa? Dadi nganten kudu eling lan waspada. Eling lan waspada. Kuwi tegese eling ning omah wis ana waspada aja kunangan, Mas. Kowe marahi ngono kene yo para kakung-kakung yo padha demen. Eling waspada kok eling aja. Eling den wis duwe bojo pas padha aja nganti konangan kuwi. Maksud e aja nganti konangan yang nyelempetke duit 5000 nggo tuku rokok. Oh, tak kira ki apa. Ora permono e. Kira ki apa? Mlumah murep mancep. Lajeng mlebu metu dilebokke, Mas. Lebokke opone? Di dalam rumah tangga Mas Taat kita harus melebokkan ini bahasa Indonesia ne. Memasukkan. Tegese memasukkan barang-barang yang positif dalam rumah tangga. Kaya dene. Lho maksudku ya perkataan-perkataan yang tidak baik tidak usahlah dimasukkan dalam rumah tangga. Oh, ngono kuwi. Harus memasukkan barang-barang yang positif. Kuwi mlebu. Saiki metu ni, Reng. Wah, penak nek mletu. Weh, penake, Reng. Iki aku tetep ora senengke iki. Melbune wis saiki metune, Reng. Lah yo penak, Mas. Penak nggo ndi no? Lho, bapak-bapak anggere guyu wis pengalaman iki. Pengalaman iki. Metu. Yen wis dadi manten kudu metu nalare, Mas. Oh, ngono. Metu nalare, Mas, Mbak. Wis ngancik kadewasan wis dadi manten yo kudu nalar. Oh, ngono. Tak sing ngono, dudu sing aneh-aneh iki. Eh jan gareng tenanan. Mas Dwi ya ono iki ono tetembungan. Apa? Mbuh ya. Jarine arep pasrah tampi. Nggih. Tembunge ngono kuwi. Oh Mas Dwi. Pas tampi ne sik. Sik, aku tak ngomongke sik. Aku durung trimo iki, Reng. Ngapa to, Mas? Aku ki nek neng gon-gon ngendi-ngendi ngono kuwi nang kota-kota kana kuwi. Oh, sing adoh-adoh ngono. Nek aku mbekso ngene ki langsung disalami to karo panitiane. Bapak kadres. Ya mengko wis engko tak digawani ki engkong iki. Karepmu engkong ya. Oke, matur nuwun menika awak daring lipur-lipur serangan kalian Leng niki ugi kalian Pur Kacang Banyu Biru. Reng, lang. Lah aku ngomong piye? Reng. Aku ngomong piye? Leng. Oh, aku wis ngomong aku ora. Nggih, matur nuwun. Wedhasak lajengipun pun wangsulaken kundur dumateng Mas Dwi.